Duh, kok ada nomor baru telepon siapa iki? Angkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah mas, kok bisa-bisanya kamu telepon aku? Bojomu mana? Wonge turu. Nanti bojomu bareng ngereok ngono aku lah ya takut toh. Ora sawedi nek kadung turu no betah aku kangen karo awakmu. Kok bisa nih lo kamu bilang kangen? Bukannya kemarin kamu sudah menalakku toh? Rasa dieling-eling to masalah kuwi. Ora awakmu tok lho sing iso nrimo aku. Cuman aku? Iya. Ya Allah, ya bener ya mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Iya, Dik. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya mas ya. Kok jaran? Gimana? Gimana piye? Bojomu itu loh, bukannya sudah ukuran bokongnya itu jumbo banget toh? Wah, kegedean nih. Tak pikir gede mau enak ya. Tibake rasa polah aku. Ukuran dadanya aja 42 pilih jual mendul ngono pria enak toh mas. Enak piye mungkin kentepan sisih megap-megap. Senajan aku urip karo dhek tapi tresnaku lho kanggo sliramu. Ya Allah. Oh tresnoku yo padamu no jan otak jeduetan kulon lor kidul mas. Saiki tembusnya jantung iki lan ndruwedeg aku. Ya padha nek ngono. Nek ade rujukan lho piye awakmu gelem ora? Ya mau to lek diajak rujuk. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Alah gampang wis, penting awake dhewe ndang cepet-cepet ae gawe didik bayi, ora oleh restu. Ya wes, enggak ya iso. Ya wes aku mau kerja dulu, Mas. Ya wes kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Assalamualaikum Mas sayangku cintaku muah-muahku. Waalaikumsalam. Pengen